Pawartos menopo koko Prabu kepareng Mbah Barono dateng ngrayeng Ndorowati. Resno, kula wonten maring adhawuh. Janjane perkara iki wis bola-bali pun Kakang ngawruhi. Lan bola-bali pun Kakang nyatakake apan keporo nyoto. Ning kok wangune ora rumangsa kapok nanging pendak-pendak tansah dibaleni. Nggih, perkawis menapa Kakang Prabu? Apa pancen keporo nyoto? Wis ana sak candra tang klungguhane nggo dina samengko iki. Aku entuk pelapuran ning mban saka Madukara. Utusane Wara Sembadra. Yen to wektu dina iki Janaka lunga saka kasatriyaning Madukara. Kabar mau pancen keporo nyoto apa mung kandhek tekan pekabaran? Yen pancen keporo nyoto tegese pun Kakang lawan Siadi daya-daya mbuti daya piye carane supaya awak dhewe iso manggihake kelawan Si Arjuna tumulu dikanthi bali marang kasatriyan Madukara sabab mesakake kelawan loro ireng ya Sembadra ya Bratajaya ingkang tansah ditinggal-tinggal terus karo si Janaka. Nanging yen to kabar mawon kandhek ana ing pangucap tegese ya wis pun Kakang ora bakal tumindak apa-apa lan yen wis keporo Janaka bali marang kasatriyan Madukara. Pun Kakang cukup nggone nambani kangening pun Kakang lawan Siadi, pun Kakang nyuwun pamit bali marang negara ing Mandura. Mula Kang Sangga kuwi pawarta iki mau pun Kakang kepengin nyatakake. Apa pancen keporo nyata apa mung kandhek ning pekabaran? Nuwun sewu Kaka Prabu. Estunipun mboten namung Paduka ingkang nampi atur pelaporanipun Mban Madukara. Nanging ingkang rayu ugi mekaten ugi kula nampi dateng aturipun utusanipun Bratajaya inggihipun Sembadra ingkang sampun sawetawis wekdal sowan dhateng negaring Ndorowati tumuli matur dhateng rayiing Ndorowati bilih dinten sakmangke Arjuna panci kesah saking Madukara mongko sampun setunggal candra menika mboten kundur wonten ing kasatriyan miwah mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menika Kaka Prabu. Ateges pawarta ingkang sampun kula tampi menika kala wau keporo saestu inggih keporo nyata. Lah rada apa? Kenging menapa Paduka lajeng gadahi laga ing kados mekaten? Lho, ora perkara nggon kuwi. Nyatanipun Janaka menika sampun wungsal wangsul tur menika sampun dados pambeganipun Arjuna. Janaka menika satriya ngelana Kaka Prabu. Awis-awis mapan wonten ing kasatriyan nanging pendak-pendak tansah mlebet telenging wana minggah gunung tuwin ana sak karang pradesan. Nanging Paduka sampun kuwatos bilih Arjuna nggadahi slaga ing kados mekaten menika adat sabenipun Janaka menika nggayuh kanugrahan. Janaka menika nggayuh kanikmataning gesang. Wonten ugi sami mestani tigang perkawis ingkang ngandadosaken Janaka menika wantun nilar kasatriyan. Telung perkara sing padha ndadekake Janaka ninggal kasatriyan kuwi apa? Setunggal wiku Aldaka angka kalih payo-payo katemping Samirana angka 3 kenya Jinatukrama. Wiku Aldaka iki tegese piye? Wiku Aldaka menika tegesipun menawi wonten Brahmana ingkang wasis, Brahmana ingkang pinter. Ngelmunipun inggil, Janaka mboten nate kantun badhe necep ngelmunipun pendhita menika kala wau ngantos tuntas. Tegesipun dados siswanipun pendhita kala wau tumuli nilar kasatriyan Madukara. Wiku Aldaka. Inggih, Wiku Aldaka. Sing angka loro, payo-payo katemping Samirana. Menawi wonten negari ingkang ketekan parang muka, Janaka menika nggadahi kewajiban nyingkiraken parang muka menika kala wau nadyan boten dipun suwun dhateng ingkang kawogan. Netepi dhateng dharmaning satriya amargi tumrap kula Darmaning satriya menika mboten kok memayu hayuning negari tok nanging kedah memayu hayuning jagat babar katentremaning jagat sawigung menika kewajibanipun satriya. Yo. Wong udi ngelmu necep marang ilmuning Brahmana kuwi apik. Wong bebantu marang botripoting wong liya kuwi apik. Lah saiki aku tak takon. Sing pungkasan kenya Jinatukrama kuwi tegese piye? Kenya Jinatukrama menika tegesipun menawi wonten salah satu giling negari utawi jagat menika wonten tukulipun inggih menika wanita ingkang sulistya ing warni Janaka menika mboten nate kantun tansah kepengin handarbeni dateng wanita kala wau Kaka Prabu. Lah iki sing aku ora seneng ning sing pungkasan iki
sing aku rapati matuk, aku rapati gathuk karo watake Janaka ya sing pungkasan iki. Lho, ngerti to Janaka kuwi wis duwe bojo, ya kuwi Wara Sembadra. Ning pendak-pendak lunga saka kasatriyan Madukara, bali mesti wis gawa wong wadon, bali mesti wis gawa wong wedok. Kuwi sing Janaka aku rapati cocok watake. Mongko nadan dikaya ngapa Sembadra kuwi wong nerima, Sembadra kuwi wong sabar. Ning jroning segara iso dijajaki nanging atine wong sapa sing ngerti. Iso uga atine Sembadra nangis mergo pokal gawene Janaka. Inggih, Kakang Prabu, namung menika sampun dados watak. Lho, watak kira ya iso diowahi to. Watak kira ya iso diowahi. Ora kok ming pawadan watak isane owah yen wis tekaning pati. Ngono kuwi jenenge ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Yen Janaka nutupi jiwane kasatriyan lan Janaka kuwi wis rumangsa duwe bojo. Tekan kono-kono aja sok seneng garwa kalah sami jining wanita. Yen nganti Sembadra ngerti, Sembadra ora apa-apa. Ning sapa sing ngerti marang atine Sembadra aku tak takon karo kowe. Inggih, Kakang Prabu. Inggih nyumanggaken kula mboten saged matur. Lah, kuwi mula to mula Yai. Aku mbiyen wis ndesek lawan sira Yai Prabu Ndarawati, Sembadra didhaopke karo Burisrawa kuwi malah tentrem. Arepa Burisrawa kuwi wong agal, growal-growal, wong kasar kaya ngono. Ning tak kira Sembadra luwih gemati kalau bojo tinimbane Janaka. Saiki keteman, ana tetembungan duwe bojo bagus ning gerus kuwi saiki keteman. Loro atine Wara Sembadra mergo duwe bojo Janaka. Ning biyen nek kowe manut karo Pun Kakang, Janaka tak ra atuta Sembadra tak rabek karo Burisrawa, tak kira nggone mangon bale wisma tentrem, ayem. Burisrawa dasare ora bakal raben, wong dasare Burisrawa ki ya elek. Sapa sing arep gelem karo Burisrawa? Mula wong duwe bojo bagus karo wong duwe bojo elek itu merapaku. Apik nek duwe bojo elek gumantung atine. Sing ditonton atine, aja kok blegere, aja kok laire ning batine. Inggih. Lakar sedaya sampun kelampah badhe dipun menapakaken malih. Menawi ngantos mangke dipun pisahaken bebrayanipun Janaka kaliyan Sembadra menika mangke mboten prayogi. Lho la ya kuwi pun Kakang ya ming mbangane ora matur kersaning sira Yayi. Penemunipun Kakang biyen mbok tampik ning ya wis. Sing jeneng ana tetembungan sego wis dadi jeneng, ora bakal boleh dadi sego meneh. Kabeh wis lakon, mbok menawa iki dadi dalane Wara Sembadra nggone urip kelawan Si Arjuna. Ya mung ngene Yayi. Saka tumrap pun Kakang, penemunipun Kakang bab perkara rukaning Janaka iki aja mbok gawe sepele. Mula Kang saka kuwi dina samengko pramtanipun Kakang ning Praja Ndarawati yen iso nganti kelawan sira Yayi Ndarawati ayo bebarengan ngupaya menyang diluwaning Janaka. Aja nganti kesuwen Sembadra ning mapan ana kasatriyan Madukara ijen tanpa ruwang mung karo para garwa-garwa liyane digoleki menyang diluwaning Janaka. Yen wis ketemu diaturi supaya kundur marang kasatriyan Madukara. Dene Janaka berkuguk utawa waton ora gelem bali. Sira Yayi rasah melu-melu, mengko pun Kakang dhewe ingkang bakal meksa lawan kadangku Yayi Madukara. Sigra-sigra yen premana kanca, sigra ngraken nambang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurda kura reka kiri kiri. Ronanggono magawiyo gelar. Sidemat dening Pasewakan Agung nalika semanten gumarenggeng pangandikaning nata ing Mandura Prabu Baladewa angebaki madyaning datur ing Praja Ndarawati. Sedaya samya tumungkuling kesma dre lawan wisesaning nata ing Mandura Prabu Baladewa. Raja Nata ing Ndarawati namung sakedhap anggenipun paring pangandikan. Jalaraning batos bingung bingleng midhanget sabdanipun ngroko ing Mandura.
melonggai kanyupi nongko wardu kanyut usahane wae ganten wardu jarang banget cok nang durung abang ido durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tak ping muring kok sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan sok orang kang gajah medha saka wandilan kejawen namung wonten sawanipun alindra gagah pideksa ingkang wonten mancat poncone timinggah datulaya galeah galeah kaya barong nganti nanggap akarya geger kang samya mlat mangro bareng para kawula kanca piyak piyak ana dayo minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrang
kanggeng awito dedenceng dencengan oh jagat waisan ing Bathara Wayah Bathara jagat Koko Prabu nggih dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Rajeng Darawati mongko kula dereng nate wanuh menapa menika sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura aja ngawu gawar ngawur jai yen ajeng dikepiyokno wae pun kakang kuwi ora nate sambung kelawan nalindra manca praja ayake Ratu Sugih mlegedhu iki inggih ketawisipun kados pundi sawangen sandhangane sarwatil ting glebyar mawa kencana jamrut hergeni Mas Mutiara wah edan ing atase ratu kok senengane pamer kaya ngene iki tangan drijine 10 dinggoni ali-ali kabeh inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu yayi wonten dawuh tumuli timbalono apa wigatine dene ana nalindra sowan mongko tanpa tinimbalan yen pancen niate becik Yai Prabu kudu nglungguhi bawa leksana nanging yen mung arep gawe geger mbebutep banyu bening katentremaning Rajeng Darawati aja melu-melu pun kakang dhewe kang bakal mundurke ratu iki Koko Prabu lenggah ingkang prayogi ya Kresna Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh Kisana menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi Kisana Kisana keparenga kula tumambuh Koko Prabu piye kula dangu kok ngendelke mawon lho lak mbok menawa si Adi gone dangu kurang sura kurang seru mbok menawa kurang seru gone si Adi dangu marang nalindra iki kurang ngerti sarta ora krungu mergo kupinge ya ditretes sinten semono akeh inggih Koko Prabu radi sura rada sura rada seru Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Ki panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu nggih menawi mripatipun mendonong nanging kok mboten ngertos dipun dangu wah lah cilaka iki Setyaki wonten dawuh ana dayahe rada budhek sajae. Mbok menawi mekaten dipun jawil kemawon. Mbok menawi sarung dipun jawil saged mireng. Yo, tulak jawil Setyaki. Ih, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Eh, woi wonten dawuh. Wah, tenan kok. Wonten dawuh sinuwun. Kowe didangu karo Ratu Darawati. Didangu jenengmu sapa lan asalmu saka ngendi? Wah. Ora sangguyu diwangsuli sik. Oh iki. Kisana sampun nginten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun aladalah. Menawi paduka dangu kalian kula, nggih. Pangestunipun kula sowan mriki piyambakan kemawon sinuwun. Koko Prabu, piye? Kok mboten gathuk? Lah wangsulane piye? Kula dangu naminipun asmanipun sinten, jejulukipun sinten, saking pundi kok ngendikanipun piyambakan kemawon. He, iki wonten dawuh. Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh, nami. Ayo. Karo nggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis kematura. Nun amit pasang kali mantap itu lebih nengi lo duni di mawang tawang tuan. Menawi paduka sinuwun dangu kalian kulo. Kulo wingking sangking negari kondo sewari. Negari kondo sewari. Iye. Kulo pun Prabu
Inggih menika Joko Mardopo. Joko Mardopo. Kasigian. Panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kondoswari. Sanes. Lho. Lajeng kula menika andhanipun Kanjeng Koko Prabu inggih menika Sastra Mardopo. Kula pun Joko utawi Jaya Mardopo. Oh, Rayinata. Inggih, Rayinata, Rayinata. Wingking sangking negari Kondoswari. Sanes. Sangking pundi? Sangking Kondoswari. Koko Prabu. Iye. Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembuk. Oh inggih, inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negaring Ndorowati? Ayo, estunipun. Wale-wale menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih. Syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa para saestu kula menika sowan dhateng negaring Ndorowati? Inggih, mriki menika negaring Ndorowati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang juluk Prabu Kresna. Inggih. Kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampean sinten? Lah ra. He, wonten dawuh, rungokke. Kowe mau takon negara Ndorowati ya kene iki negara Ndorowati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna lan Ndorowati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wo. Salah tampi, salah tampi. Inggih, inggih lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha inggih. Inggih. Estunipun anggen kula kekalangan Maloyo ngidri jagat. Ngupadi wonten pundi dunipun negari Ndorowati menika dinten samangke sampun pinanggih. Sampun pinanggih. Negari Ndorowati sampun pinanggih lan kula sampun kasembadan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan. Inggih kula waedyan. Persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ing atasipun kula menika utusanipun Prabu Sastra Mardopo. Sowan dhateng negari Ndorowati, batos kula ugi badhe nyatakaken ing atasipun Praja Ndorowati menika kondhang kalukeng rat Anjayeng Bawana. Nalindranipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu, sinten tiyangipun ingkang boten kepengin sowan dhateng negari Ndorowati? Dinten sak mangke kula salah satunggiling titah ingkang nampi kanugrahan saged pinanggih kaliyan Nalindra Ndorowati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bombong ing manah tanpa pepindhan. Bombong ing manah kula tanpa pepindhan. Sinuwun. Saged paring pangestu dhateng kula supados saged pinardawa kamulyan kula. Inggih. Inggih. Lajeng kersanipun menapa? Sareng kula minggah wonten ing Datuloyo. Kula dumugi wonten negari Ndorowati menika bingah manah kula tanpa pepindhan. Dene kula samangke saged pinanggih kaliyan Ratu Ndorowati ingkang wonten negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndorowati. Mboten ngemungaken para kawula nayaka punggawa. Nanging klebet kawula alit negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndorowati. Wah. Kula menika mikir Ratu Ndorowati iki gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ning nyatanipun namung semanten tetep wiyadeg panjenengan. Mriku benten kalian rantam maning manah kula. Ning boten napa-napa sing wigati kula iso pinten ketemu karo titis Sang Hyang Bathara Wisnu menika ateges kula sampun kaparingan kanugrahan. Inggih. Inggih. Lajeng kisanak sedya panjenengan menika menapa? Lho nuwun sewu. Inggih sami lenggah wonten mriki menika ugi sanak kadang panjenengan piyambak. Inggih. Koko Prabu wis ben nengke wae. Wah, ngger mangkel lak geceke ndase. Inggih, Koko Prabu, kula aturi sabar. Inggih, menika anak kula, Putra Ndorowati. Putra Ndorowati sinten? Inggih, menika Raden Samba. Oh, ngaten to. Ha kula kinten nek Putra Ndorowati menika kondangipun Raden Samba. Lho, lah nggih. Inggih. Menika Samba. Nun. Samba. Samba. Inggih. Wah. Raden Samba menika bagusipun
jagat menika sami ngundangaken meh hirip-hiriban kalian satrio Madukara ingkang nami Raden Janaka menika tepat. Inggih. Inggih. Lan pun sami ingkang ngawonten wingking menika sinten? Ingkang suwantenipun seru sanget menika sinten? Menika kadang kula Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mangga riyin, mangga riyin. Kacaryos kondang panjenengan menika nggadahi sedulur nami Prabu Baladewa. Lah inggih menika. Menika inggih. Oh, lah berarti ngaten ateges sederek panjenengan menika kalih. Aduh, Kakang Prabu. Kakang Prabu. Nggih. Ditabah-tabahke Kyai Kresna. Raos kula sampun mboten kiyat. Wis dipeksa atine. Tak omongi. Jenengmu mau sapa? Jaya Mardapa. Jaya Mardapa. Yen kowe arep tepung karo aku ya iki kadange werda Kyai Prabu Kresna ing Mandura. Aku Baladewa. Baladewa. Ya. Waladah. Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Negarinipun boten nanti ketekan mungsuh mergo wedi karo Prabu Baladewa. Piyo piyo. Samangke kula sabet-sabet jagung kalian panjenengan menika kanugrahan tumraping kula. Sembah bekti kula kunjuk Prabu Baladewa. Yo, tak tampa. Pengestu ku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Oh, kudu seru ngono kuwi kok Kresna. Nyatane barang aku seru ya nyambung terus kok. Inggih, inggih. Lah sing wonten wingking menika piyanturipun alit menika Senopati Ndarawati inggih menika pun Setyaki. Nun. Nah, satriya ing garba ruji Raden Setyaki kadang kula taruna. Nun. Adine Kyai Prabu Kresna jenenge Setyaki, satriya garba ruji. Wo, Raden Setyaki. Lah, rak tenan to. Kudu pancen kaya ngono kok kudune. Wah, Raden Setyaki, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden. Yo, tak tampa Prabu Jayawardhana. Nun, kok meng gemremeng? Iki ora gemremeng wis ditampa sembahmu. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Lajeng kang wonten pinggih piyambak menika sinten? Patih Ndarawati pun Udawa. Lho, jare cendhak. Kok Dawa? Wah, jan. Patih Ndarawati jenenge Udawa. Oh, Patih Udawa. Yo, wah, rekyana Patih kula ngatur bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lah, ngono kuwi Udawa. Wis, bengok-bengok ya, Men. Ketekan ratu bosok kupinge ngene kok. Ora krungu dijak omongan harus ora krungu kok. Nek ora seru ora. Ah, nggih, panjenenganmu ngendika namung lirih Patih Udawa. Wedan ae. Wis seru kaya ngene isih dianggep lirih. Dipun prayogakaken. Nggih, sampun prayogi. Prabu Jaya Mardapa wonten dawuh. Wonten wigatos menapa? Sowan wonten negaring Ndarawati. Nggih. Nadan paduka sinuwun dereng dangu wigatosipun menapa dene kula sowan? Nanging dinten samangke enggal enggalan kemawon. Sebab kula sowan wonten negaring Ndarawati menika namung ngaturaken nawala. Nawala saking Prabu Sastra Mardapa wonten ing Kandhaswari negari kula. Wonten nawala menika kala wau kula mboten mangertos isinipun menapa, nawala menika kala wau kula mboten ngertos babakan menapa namung kula kakanthenan nawala supados katur sinuwun Prabu Ndarawati. Mila sinuwun. Monggo kula aturi nampi nawala menika. Mugi andadosna pangertosan bilih sinuwun Prabu Sastra Mardapa, Ratu Gusti kula. Badhe matur menapa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun lumantar nawala menika tumuli mugi katambya diweji. Kagya trisang kapirang urinangkul urinangkul ginempit kempit ong dosang reknaning bawono yoke tukang walang ati yose tukang kudu kering yose tukang ngeneseng tias ing hong hong Yayi wonten dawuh Kakang Prabu
Barang jadi mau surasaning tulis jroning nawala lah kok kalpon rengu pasuryaning jadi. Eneng opo Kresna? Yen dikeparangake pun Kakang ya kepengin ngerti sining nawala saka Prabu Sastra Mardapa. Koko Prabu, mugi andadosna ing kawuningan bilih surasaning tulis sak lebeting nawala menika kala wau. Bilih Prabu Sastra Mardapa nedya ngelar jajana bedah negari Ndorowati, kula kadawan swados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa. Lho. Piye? Piye kowe mau? Surasaning tulis madyaning nawala Sang Prabu Sastra Mardapa badhe bedah negari Ndorowati lan kula kadawan sepados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa kok Prabu. Lho. Arep bedah Ndorowati? Inggih kasinggan mengkaten. Wah, laguku karepe dhewe. Maning jajalan sekretane bauna iblis anat. Ngerti kaya ngene Mas tak larak mau-mau menungso iki. Wis gawe bingung, gawe sesek ning dada. Ratu sugih mlegedhu sandangane becik kok kupinge bosok. Eh. Jaya Mardapa. Jaya Mardapa. Weh, wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Kowe iki mara daya kok micek. Eh, nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Warengipun kowe tak kandhani. Kowe ngerti ora isining nawala iki mbok aturake marang Yai Prabu Ndorowati. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula kula mboten wantun weni surasaning nawala mergi kula ajrih kalian Sang Prabu Sastra Mardapa. Mila menawi dipun parangaken malah samangke kula badhe ngertos isining nawala menika menapa. Lek nomer panu ganyana gobokmu. Isi yang nawala saya buat lagi barangnya Prabu Ndorowati mau surasane pepundenmu Prabu Sastra Mardapa mau ngelar jajan ngelar jajan lu nopo gen kulo kirang gen kok ngelar kloso kok tengri ki kok Prabu sabar lu kok Prabu sabar ora sabar tak jupai cangkeme gitu mau setan rata tanan ngelar jajan tengsipun bedah negara Ndorowati. Yai Prabu Kresna didhawuhi supaya nelok marang ngersaning Prabu Sastra Mardapa. Wah, padha karo ngilani dadaning wong Ndorowati. Ngias marang ngalendra Ndorowati, kowe ngerti ora? Yen to nalendra mandra Prabu Baladewa iki kadange werda Yai Prabu Kresna Ndorowati. Aja kok ketekan mungsuh, sapa sing ngrasani Ndorowati elek wae mesti tak luruk nggone. Tak juing-juing kuwandane. Lah kok dadi kowe wani bakal bedah negara Ndorowati sumuk nyawamu pengen mudhar mruput kowe iya. Kula namung nindakaken wajib. Kula namung nindakaken wajib dene wonten menapa-menapa kula mboten tanggel. Malah sak mangke kula ngertos bilih isining nawala menika sinuwun Prabu Sastra Mardapa kepengin bedah negari Ndorowati. Malah menengaten kepasang Yogya katuju ing ngene. Babar pisan langkung prayogi menawi kula ing badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndorowati piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Iye, kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalindra Ndorowati. Kowe arep ngaturke bandane Ki Prabu Kresna? Iya. Kowe arep ngaturke bandane Ki Prabu Kresna? Iya. Hmm? Ayo Kage. Kage, newani bandanen. Newani bandanen Ki Prabu Kresna. Kowe aja kok bakal mbondo karo Ki Prabu Ndorowati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae, konangan bola dewa tak dublak tungkak cangkemmu. Bongo kowe. Eblis banget. Pas main kacaran dan bolo tiwa pemarai Mateo ayo kere macu tante sekarang ngadawu Rama Prabu ora nyono babar pisan jebul negara Ndorowati bakal ketekan parang muka
Sang Prabu Sasra Mardapa saka ing Kandhaswari ingkang wis atur layang penantang nedya bedah marang perut sing Ndarawati. Rama Prabu, menawi saking maryoginipun ingkang putra pun Samba dinten sakmangke kedah tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diri. Supados sakmangke menawi wonten bebaya ubayanipun boten balenjani. Iya, bener nggih. Cah Bagus Setyaki wonten ing ingsun arsa kundur kedhaton Kakang Pati Udawa nuwun ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh purna gatin ing pananggilan sarasa kundur kedhaton jelek saking dampar kenapa rapit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara. Sangkan parane lakotinipun aku didugang karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa nganti gladran tiba ana sak jawining Dadulaya tumuli aku mlayu ana ing kene ngawe karo kowe Gog. Nuwun sewu. Lah kok saged dados perkawis kados mekaten panjenengan dipun dugang dening Sinuwun Prabu Mandura? Aku ora ngerti perkarane mergo aku diutus dening Prabu Sasra Mardapa saka negara ing Kandhaswari ngaturake Nawala ngendikaning Sinuwun Prabu Ndarawati yen to Nawala mau Nawala penantang tegese Sang Prabu Sasra Mardapa bakal ngelar jajan mblengket negara Ndarawati karo negara ing Kandhaswari. Dadi murkaning Prabu Baladewa aku diunek-unekke entek amek kurang golek wungkasane tanpa taliwara aku didugang saka Datulaya. Walah dalah kaya dikilani dadaning Prabu Jaya Mardapa. Terus sasampunipun sampeyan dipun dugang kados mekaten niat sampeyan aku ora trimo. Tan trimane
gepok perang negara Durwati. Nun sewu, sambian niku ming dewi lho. Sambian niku piambaan. Ojo sok kewanen, mungkin dak malah ora prayoga kedateane Noto Mandura Prabu Baladewa niku Ratu Digdaya. Anane duka mesti eneng perkarane ya merga saka Sang Prabu Sasra Mardapa kepengin bedah negara Durwati. Ngirimke layang penantang lah niku dadi murkaning Prabu Baladewa. Niku wis memper sinuwun. Tur mesti sampean wangsulan karo Prabu Baladewa. Ya mesti wae aku wangsulan, wong nyatane aku dinekke. Aku ora ngerti kentang ki mulih lelakon. Nek mungsuh Prabu Baladewa niku nek dinekke, nek kepengin slamet meneng mawon. Dingkluk meneng. Ampun nyawang netrane Prabu Baladewa. Ah sampean wangsulan ya digajul tenan. Nganti kontak saka Ndatulaya. Niku men bejo biasane nek pun nesu tenan ratu wani bakal bedah negara Ndorowati. Gretel nenggolo modar dina iki. Terus ngetokke nenggolo saka epek-epek mak clonong. Sampean dinyunyuk bathuk sampean tuk. Lebur awak sampean dadi awu. Wah. Baladewa, Baladewa, Baladewa. Mula ampun sembrono. Terus saniki kula tak takon, kok Prabu Sasra Mardapa arep mblengket negara Ndorowati, arep bedah negara Ndorowati nuwun sewu. Arepa Prabu Sasra Mardapa niku lagi kalukengrat, lagi kuncara. Ning nek arep coba-coba bedah negara Ndorowati ngibarate kaya dene cecak nguntal bis kota. Cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Mergo Ratu Ndorowati niku ora iso disepeleke. Nika titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ha aku wis ngerti. Lah nek sampeyan ngerti ya aja pisan-pisan wani ajeng gebuk perang negara Ndorowati. Sami kemawon sampeyan niku sarah nyawa. Ora sah mungsuh Prabu Baladewa, mungsuh Senopati Ndorowati sing jeneng Raden Sencaki. Niku sampeyan bali kari jeneng. Pangkate tambah Kiai Jaya Mardapa. Niku mengke ditulis teng watu. Neng kijing ngono to? Nggih. Ayo apa ora medeni? Ning iwadene sampeyan ngeyel. Anggih monggo. Diteruske le mboten trima atine gebuk perang negara Ndorowati. Kula sumanggake kula niki ming batur pangembating catur nuturi bendara nek diagem dene ora ya sudah. Apa boleh baut? Buat-buat. Mboten. Monggo majeng wonten ing negari Ndorowati. Dijajal nggih kena. Ning nek manut kali kula nek mengke sampean kerepotan mungsuh wong Ndorowati, kula suwun mundur mawon. Nek sampean ngeyel kula ndak mengke ka kewuan Linggawa Batang. Lho. Batange sapa? Batangmu kuwi. Ngomongi kok ngeyel ora. Togok wonten dawuh. Bilung. Dawuh. Ning rasaku kaya ora trima. Aku kuwi ratu. Nadan aku andhaing Prabu Sasra Mardapa, ning negaraku aku dikajeni, aku disembah. Ning kene dienggo pengewan-ewan. Tanpa tali wara ditendang karo Prabu Baladewa. Aku harus males ngudi tuwuh lara wirang rasaku iki. Nggih, monggo mawon. Ngatos-atos. Dongake aku iso males lara wirang ya, Gong. Nggih, kula dongake muga-muga lepaso parane jembaro kubure. Wah, edan bilung ki omongane malah medeni. Sampeyan yo ngeyel kok monggo mawon. Nek mboten pitados mangrasak kiriyen, mengke mang taren kalih kula mleh. Yo, ak deloke kaya ngopo? Jero cetheking kanthi dayaning wong Ndorowati kok. Nggih. Thank you.
rintik si temunggal paten nono temunggul apa dosane ngungkuli mering sasomo ojo tindak kualat lahiyo bener kandamu lali sumber ketibasan ngaglah kaya ndo mentang kaya gendewo beringose tumpang ke kuping kiwa tengen mandeng tampo kedip soy Senopati Ndorowati Satrenggar Buruji Raden Setyaki. Raden Setyaki. Yo. Wresni Wira. Wresni Wira. Tambak Yudha. Tambak Yudha. Yuyudana. Yuyudana Bima Kunring. Kuwi jenenge tanggamu apa jenengmu kabeh? Jenengku kabeh Wedian, Wedian. Prabu Jaya Martopo. Eneng waran. Baliyo. Matura karo sinuwun Prabu Sasra Martopo ing Kandha Swari. Yen pancen bakal niat blengket negara Ndorowati medah negara Ndorowati. Kelakon ngejeki negara Ndorowati lan ngukup pemerintahan negara Ndorowati. Watone iso nugel gulune Setyaki nyempal-nyempal kuandane Senopati Ndorowati. Apa, wae. Yen ngono pancen wis diantepi karo wong Ndorowati bakal dikukuhi negara Ndorowati dasar para nyata. Setyaki, ngene barang. Nadan aku ijen tanpa ruang, nanging aku ora bakal mundur sejangkah mungsu wong Ndorowati. Kendhita yot mimang kadhang dewa. Kowe Senopati Ndorowati lakon tak tugel, kulumu tak sempal-sempal bebau kiwa telan tengenmu. Lakon aku ngukup negara Ndorowati. Rasah bukan bebangal. Neng kene ditentokke kowe apa Setyaki sing tekaning pati. Tebak dadamu meruput nggon musuhan panguasane Gusti. Ora maju tak ku gantheng sirahmu kepala. Yeah.
pun kok kaya le gayeng. Gimana bos? Bilung kok cengengesan apa? Cengengesan apa? Nah sampean kandhani ngeyel. Ngeyel piye? Kula ora wis omong ta. Ora sah Prabu Baladewa sing metuke. Nek sampean mengke ketemu karo Sencaki niku wis remuk, nyatane ya tenan. Lho, kowe weruh. Weruh mawon. Lho, yen ngono kowe ndelok. Ndelok mawon. Kowe wong cendhik kok iso nyawang lek ku gelut. Kula menek uwit e, Bos. Menek uwit. Menek uwit e, wah. Sencaki diunekke Ratu Gustimu. Wani karo aku mrubut nggon musuhan marang pawasane Gusti. Nggo gateng dasmu Majwa. Ratu Gustimu lagi ancang-ancang sampluk nggon rai diel aku wis modar kowe aku. Ora kowe iki njagoni sapa e? Njagoni sing menang. Njagoni sing kalah kena tekor. Ayo. Iya do mongi. Sencaki diantem diek tiba aku duh. Semelang aku kok. Heeh. Tarik diantem jejes joget. Sapa? Kuwi. Kuwi iki sapa? Sinuhun Prabu Jaya Mardapa kuwi entuk ndontang entuk ndontang lagi ngetok sithik sampluk Sencaki tiyes klekar aku kok ndoyo mudar. Candak meneh antem tiyes. Ngono isih dicandak Sencaki gejloke lemah. Diet diantel nggon sikil kuwi jek jengklet sek. Pinduane nggo rai bres aku modar kowe. Aku jan guru ngono wong suarane muni modar cilik bamo kowe. Nggih. Edan kowe. Kowe mangan bayarku ning ora mbelani karo aku. Nggih wegah kalah ana. Namun nangan yo tak jagoni. Terus bareng ngono terakhir Sencaki ketoke nesu. Candak rambuté Ratu Gustimu sedunke antem diel ning Sencaki mundur. Ngekei kode karo Udawa. Pati Udawa. Pati Udawa melayu berubut. Ratu Gustimu dibobrok jambak rambutnya antil karo Pati Udawa. Ties! Kontal. Pati Udawa mundur. Aku pikirku sapa iki sing maju? Aku ana sing bawa muak. Weh, ae ya. Sapa? Praguta. Praguta? Patih Mandura. Melu andil. Canda rambutnya antil nggon jira bres terus guyu pripun edian ora nyono nek arep dirubuh telu aku meniku mboten ngrubuh ning jenenge gotong royong meneng gak rampung ngoten lho nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung sing nomor loro mau sapa kok Pati Udawa Pati ngendi Pati Ndorowati. Wah, ngantem aku sak penake dhewe, tangane atos ora jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temonjo. Pripun? Sencaki Udawa Praguta mawon sampeyan ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengki malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndorowati sing arep tunggu pamer apa. Ayo, aja leren. Asat keringetmu sudah karusanmu terus kewawih rupak wani jembar wani dia omong meneng wai iki sapa iki? Iki sapa? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa tuh? Pak Dene sapa? Pak Dene niku nggih niki sing ojok-ojoki supaya wani karo wong Ndorowati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok sono meneng wae nggo gayeng-gayeng. Gayeng kok ora. Gayeng-gayeng kok nyengsorake kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji kanca kudu kelara-lara, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teko ya. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh. Malah melirik antem meneh mawon. Modal. Bali ayo. Sing cangkeme mbot putuk sirahe. Modal. Terus mlaku gleleng. Lho.
Do pucet-pucet. Ku pancen pancen apa? Domong ora sah wani wong Ndarawati ngeyel. Ngeyel senengane. Gawe nesune anu Ndarapati Pragoto. Ha iya, ha iya. Antem wae mudhar kowe. Ngeyel kandhane. Ora muntul labrak dhewe, labrak tenan kowe. Ora sembrono. Pragote sepeleke, Pati Mandurae. Loh iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Aku kok malah gerongi to. Senenge aku. Pripun? Wah, edan. Digawe wirang karo wong-wong Ndarawati, Gok. Nuwun. Aku ndek pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Weh. Duwe pusaka siung. Yo. Nek sencaki maju nang ngarep aku tak cokot mati. Ulah ngene ndek siung ampuh. Mbok go gawe pipa mawon. Siung raja kok go gawe pipa ora. Rumangsane. Sencaki maju cokot mati. Iki tak go nyokot gajah kowe mati. Edian. Elok tenan siunge kuwi. Nek sencaki maju cokot mesti mati. Udawa sing maju cokot mati. Pragota sing maju. Ah cokot mati. Balat ah cokot. Kodok cok ora. Piye ming sak kodoke gayeng to. Mosok ratu kon nyokot kodok. Wah cokot tugel gurune kabeh wong Ndarawati kukup negara Ndarawati. Ngatos-atos nyuwun Prabu Jaya Mardapa. Setyaki mlayu-mlayu ya bocah. Oh, Prabu ketiwasan. Tiwasan piye? Sakawit kula kadhawuhan ngunduraken Prabu Jaya Mardapa. Ya, sabanjure. Nanging jebul Sansang Nata Prabu Jaya Mardapa menika sekti kalintang jayaning perang. Senowati Ndarawati kok nganti kalah kene cara aku isin. Mboten perkawis kawon. Namung piyambakipun ginaken daya kasekten. Loh. Daya kasekten piye? Piyambakipun ginaken siung pengapit. Kula dipun cokot. Kula gladrahan mboten eling lajeng dipun getak. Kakambati utawa dipun cokot ugi mboten eling lajeng dipun getak. Oh Prabu kula semanggaken. Walah dalang karepe dhewe. Sing ngucine Baladewa iki mengkari lenggan. Nyawang karo sing nomplong iki do temandang. Ning wangune kudu nggunakake tenagane wong gerak. Sedaki wonten dawuh kon piyak salandean wadya pola. Rancangi dhewe kaya apa dapure Jaya Mardapa iso nguliwati tening Baladewa nyembah selai taun karo dapure Jaya Mardapa. Aku Surabaya Surabaya yang banyak bodoh-bodoh iki nonton mantura.
Wasi Jolotoro. Ayo, kene. Pengen tinjong akhirat nyawamu. Ajep ono Baladewa barat. Jaya Martowo. Sinuwun Prabu Baladewa dasar keporonya tuh. Kowe sing tak goleki apa sebabe kowe goleki aku? Mergo kowe ndugang karo aku tanpa tali woro. Isin wirang bebarang ditonton wong pirang-pirang. Aku ratu, kowe ratu ngerti kudune ngerti unggah-ungguh. Ora setan kanggo unggah-ungguh. Ora setan kanggo tata krama. Tekamu nang negara Ndorowati bakal bedan negara Ndorowati. Kowe ngias karo wong Ndorowati, kowe ngilani karo Ndorowati. Padha karo kowe ngilani karo Nalendra Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat sing ora pakak cokot siung pengapit mati dening aku. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Cokot siung pengapit. Nek Setyaki Udawa tok cokot mati kena. Nene kowe nyokot Baladewa petil siungmu tak kadan. Potol siungmu. Loh, ngembe karo aku ora seneng ngembe. Jajalan lekane atiku. Leno Pangendamu kene marganing patimu. Iblis lanat dapure ora minggat saka negara Ndorowati. Aduh blak tungkak cangkemmu bongkok. Ayo kakek, bolo dewan temen, kowe tawani kalau jangan, ayo nyocokotin, nyocokotin. Wah, lagi semono wis pamer kowe. Ayo kakek, kurang sakti gebur kulo kon gaman bedhat yo. Saya utang arep sekali buri kene. Kon maju karo bapakmu marang tuamu kon tekan kene kabeh. Kancamu kon gluduk bolo dewa, ora bakal dadi garoncat. Wah, ora lakon mati dening aku derajat apa. Wah. Edan kok pripun pripun kula ndelok kowe mesake kok. Wah, Baladewa iki nek perang ngawur. Baladewa nek ngempok perang ngawur darane Baladewa iki menangan jebul ana sing ewangi. Sinten dalange? Aku arep mlayu didekep ora iso mlayu aku. Ditindhai awake, monggo awake gedhe ora jamak-jamak. Wah, Edan. Aduh. Aduh mati aku. Aduh. Meripate, meripatmu kuwi. Hus. Bilung mesti wani. Mangkel e aku. Apa ora kowe saiki mungsuh Baladewa mudhar ora? Menungso ra tatane ya cakoten Baladewa. Cakoten. Ora pitel siomu aku meguru karo kowe selawi taun. Aku kono malah nantang mati jeneng aku. Aduh blak tungkak cangkemmu bongko kowe jeprot. Waduh ra entuk nggon aku. Lho, kok iso? Iya. Mau ra ya pesen sih. Aku tadi ra iso entuk nggon. Pesen sih ngaten lho. Wah, keparan aku mangkel karo mbilo. Ora sampe aku, ora sampe aku. Non, ora sampe aku wis saiki. Nih, ya ampun ngaten. Kuyon konjur serius mah aku. Kula ya mesake karo sampean, Gok Nun. Ora ndelik ning jogangan apa, Gok? Wektune mepet. Wis setengah loro kurang isih nganggo jejer meneh engko ndak ligoro-goro kesuken. Oh ya wis. Ati wis goleki jogangan nih aku mah. Kok ora ana, biasane iki nyemplung jogangan nih. Kok ora ana. Ati wasar ngeker ya aku. Ayo. Melayu Bali neng Kondoswari. Monggo kula dherekaken sinu.
Sri Baladewa Narpati duwe nares. Duwe nares Wana Kresna kalangkung tresnarira marang Dyabanon. Marang Dyabanon Cinawi. Lho, sik. Lah kok Yayi Prabu Lukar Busana Kanalindran. Ngasul Busana kasatriyan kaya jek jaman nom biyen. Ih, Kakang Prabu. Apan kula sampun manggihaken srana anggen kula badhe damel murinanipun Nalindra ing Kandhaswari Prabu Sastra Mardapa. Oh ngono. Inggih. Carane piye? Caranipun badhe kula gonjak garwanipun Prabu Sastra Mardapa. Lho. Arep mbok gonjak. Inggih. Lah apa kira-kira garwaning Prabu Sastra Mardapa gelem ngladeni kalawan Siadi? Mangke perkawis menika gampil ing wigati kula badhe manjing dados maling aguna ingkang kula colong garwanipun Prabu Sastra Mardapa. Menawi ngertos garwanipun dipun bedhang dening priya sanes menika badhe andudul dhateng kamurkanipun Prabu Sastra Mardapa. Menika dados rono anggen kula badhe mancing kamurkanipun Prabu Sastra Mardapa, Prabu. Wah, lah dalah yo. Yo, yen ngono tak derekake, mboten. Kula bidal piyambak. Samun malih Kakang Prabu nadyan setyaki ing mawon, kula dawuh supados tengga praja. Lho, ora ana sing derekke, mboten Kakang Prabu. Lah engko nek ana apa-apa piye? Kakang Prabu pitados kaliyan kenging rayi kemawon. Oh ngono. Inggih, setyaki mboten dawuh. Titip negara ya Dimas Duriki. Aja kendhat tata-tata samapta ing gati sawiga ing dhewe. Duriki, ngestaken dawuh. Kakang Prabu kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati Kresna yen ana apa-apa. Ngabari karepun Kakang, non ngestaken dawuh kula nyuwun pamit bidal dhateng negari Kandhaswari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik adiku, di adiku cah bagus Kresna. Thank you.
Kanduhan rimang lerleno tanpa kaning yen
dosa. Hamangga sang dyah omo nalendra mudha sidam sekaring bawono langgeng kula nuwun sewu ngger ingkang rama pun bremana kandha kepareng suwan ngersa paduka angger sasra mardapa jumbuh kalian nawala ingkang sampun kula tampi anggen jengandika anak prabu kepareng miji dhateng suwanipun ingkang mara ingkang rama pun mara sepuh kepareng wonten dawuh menapa kula nedya cemadhong dawuh pangendika paduka ngger anak Prabu Sastra Mardapa. Nun sewu, Bapak Penemban. Klentuning patrap ingkang putra kula nyuwun samudra kenging pangaksama ingkang sakalangkung kathah. Dene namung jejeripun kula menika putra kepernah mantu paduka, kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Bapak Penemban. Mboten dados menapa, ngger, mboten dados menapa. Keparengipun badhe paring dawuh menapa lan badhe maringi kewajiban menapa dhateng kengpun Bapa Bremana Kandha menika, ngger. Bapa Penemban. Nalika semanten kula kaparingan triman, putra panjenengan inggih menika pun Bremanawati. Mongko nyatanipun kula sampun gambuh, sampun gathuk tuwin mathuk manah kula. Tumuntun putra panjenengan kula wengku garwa lan kula dadosaken prameswari wonten negari ing Kandhaswari mriki. Namung anggen kula bebrayan kaliyan pun Yayi Bremanawati mbok menawi sampun setunggal warsa menika. Ewadene kok dereng saged campur carem sarsmi ngraosaken kridaning priya lan wanita, ngraosaken katresnan sih tresna antarsipun kula kaliyan kang putra pun Bremanawati. Malah semunipun pendak-pendak kula caketi sajak ewa, pendak-pendak kula caketi sajak sumisih saking ingkang putra pun Sastra Mardapa. Bapa Penemban. Ingkang mekaten menika kala wau kacehna bilih estonipun keplok namung tangan setunggal, mboten keplok tangan kalih. Tegesipun ingkang gadahi raos tresna menika namung ingkang putra pun Sastra Mardapa. Ewadene putra paduka Bremanawati mboten gadahi raos tresna kalawan ingkang putra pun Sastra Mardapa. Dene menapa to sababipun dene purun kula wengku minangka garwa. Krana ajrih kan paduka Penemban Bremana Kandha. Wilenging saking menika Penemban, kula mboten badhe nanjihaken perkawis menika, namung kula nyuwun tanggel jawabipun Rama Penemban Bremana Kandha. Supados samangke saged nuturi dhateng putra paduka inggih menipun Bremanawati. Anggenipun estunipun sampun menengku garwa dening Prabu Sastra Mardapa. Ing mestinipun kedah leladi dhateng kula lair miwah batosipun. Nanging nyatanipun ing sepriki dereng saged ngladosi dhateng sak tataning pawestri ingkang sampun menengku garwa dening kakung. Aduh. Anak Prabu, kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah mbok menawi anggenipun dipun garwa dening anak Prabu menika anak kula tasih dereng jangkep yuswanipun mila nuwun sewu lagak lagu-lagianipun ngados dene lare alit kula suwun jengandika anak Prabu supados sak mangke sabar sabar dangu sangsaning dangu kula kinten anak kula pun Bremanawati saged lan purun ngladosi dhateng jengandika mangke menawi mboten purun tuwin saja ewa malah agengipun sumisih menawi panjenengan caketi sampun panjenengan ingkang nganggitik dhateng anak kula pun Bremanawati nanging kula piyambak ingkang badhe nggitik dhateng anak kula pun Bremanawati supados tuwajuh minangka pawestri ingkang sampun menengku garwa ing kagung anak Prabu. Ing
rekat lambang roto tanpan toro prapteng suku nengar geram kang tumingal ngok geram kang tumingal dendeng saingga projo ngok dereng antos parpo samain balwat sono kelas aru pelajari pun ban Taman Negaring Pondoswari melajar-melajar minggah matahari datulah yung pangro pangro dasmari obat-obat sinuwon ngaturakan ketiwasan sinuwon Iki ra emban taman to kasinggian mekaten. Melayu-melayu tanpa tinimbalan dering panjenengan ingsun teko munggah ning Datulaya ana wigati apa? Ngaturaken ketiwasan Gusti. Bi nalika semanten kula jejagi wonten telangking taman sawetawis wekdal. Nyatanipun karining taman boten dipun bikak dening ingkang garwapun Dewi Bernwanawati. Mugi andadosna ing ngawuningan bilih wonten salebeting taman Dewi Bernwanawati sak pejagong kalian satunggiling priya. Monggo sareng kula midhangetaken ing ngriku sami paring pangandikan. Priya kala wau mboten sanes ingkang namipun Raden Narayana sinuwun mugi andados ning kawuningan paduka weladala. Bapak panembahan. Sampun ketingal bilih ingkang putra menika mboten tresna kaliyan kula ewadene. Semanten ageng ing katresnan kula kaliyan ingkang putra pun Dewi Bermonowati. Samangke wonten mban ingkang matur dhateng kula bilih taman wonten maling aguna ingkang mantun anggebang dhateng Prameswari Kondoswari. Kula nyuwun tanggul jawabipun Bapak Penembat. Supados saged panjenengan ngemutaken dhateng ingkang putra pun Bermonowati bilih estunipun piyambakipun sampun wenengku garwa dening Prabu Sastra Mardapa. Oh alah, Nger. Anakku Bermonowati lah kok kaya ngono lelakonmu nyuwun pangapunten kepala kok mlebet wonten taman sing nyuwun. Wanudya yutama ngambararum ngambararum sangkusuma sangkusuma gembrang-gembrang yen ngandika Bermonowati sepira gedene ngatresnanku kelawan sira wong ayu yenadyan lagi sak pejagong sedhela wae rasane kaya wis gathuk rasane kaya wis gambuh jroning ati malah rasane aku ora kepara bali marang Bali Wismaku mung kepengin mapan ana ing kene semanten ugi kula Raden mboten kinten babar pisan nembes pisan nalika semanten pinanggih kan panjenengane kok mlebet wonten telenging taman. Jebul nyatanipun panjenengan ingkang sampun kawasa ngrabasa dhateng manah kula wis kasen kanyut kalimput kaprawasing asmara
obat, obat, obat ngalah badhe kula matur menjuh terus patuko Raden. Ya piye, jana luka prapten delan. Mboten wonten priya ing keduka saged ngrubuhaken bebeting jiwa kawanitan kula kejawen namung patuko Raden Narayana. Ya, semono go aku. Upama dewa ngeparengake lan kowe kuwi dudu bojone Prabu Sasra Mardapa mesti tak boyong saka taman kene. Nanging gandeng kowe kuwi garwa Prameswari negara ing Kandhaswari. Mula gandeng aku wis sawetara mapan ana ing taman lan kowe karo aku wis nglakoni suwiji-wiji ing setemene ora dikeparengake dening dewa. Ewa semono merga saka gambuing rasa tresna kabeh mau ngalahake sak kabeh. Inggih, mila mekaten. Mulana tetembungan jagung bakarane tegesipun menapa tanggung perkarane batu-batu pat. Menawi mangke sinuwun Prabu Sasra Mardapa mlebet wonten ing taman lan panjenengan kadenengan anggenipun gangebang ingkang rayipun Brahmanawati menapa panjenengan wantun tanggel ora sedhi tresna abot sanggane. Bebasan kaya wong nyangga bumi merga tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Mengaten Raden ya. Yen ana pawongan utawa nayaka punggawa negara ing Kandhaswari ing mlebu ing taman kene bakal tak adepi, aku ora bakal mungkur ning bakal tak ungalake dadaku Brahmanawati. Pandhita kang kinarawangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping madusarine ing tawang. Ong ong. Susuh angin ngendi nggone. Ong. Apa iki jejaka sing wani ngebang karo anakku wadon? Lho, iki sapa? Yen kowe takon karo aku pujangga negara ing Kandhaswari Begawan Bermana Kandha. Bermana Kandha kuwi bapakne Brahmanawati. Kuwi sing nang mburimu kuwi anakku Prameswari garwaning Prabu Sasra Mardapa. Bagus citramu Raden nanging picek mripatmu. Kowe wong budhek, kowe ora nyawang marang kahanan. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Nanging jagat iki jembar. Lah kok dadi kowe wani ngebang karo garwaning Prabu Sasra Mardapa, jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Sadurunge kowe tekaning mati gage, kowe ngaku sapa? Bapa Penemban. Ing mestinipun kula menika nyembah dhateng paduka jer panjenengan menika tiyang sepuhipun Brahmanawati. Nanging gandeng panjenenganipun Bapa Penemban menika sampun sugal pengendikanipun dhateng kula. Lan mestani kula menika tiyang ingkang lepat pancen kula akoni kula lepat. Ning nuwun pangapunten. Nyatanipun ingkang putra mboten duwa dhateng katresnan kula. Malah tinampi kanthi suka legawaning manah. Ateges menika keplok sampun tangan kalih. Wonten pundi purukipun wong sing wis padha tresnane kok dadak dialang-alangi menika? Inggih kedahipun ngila menika Prabu Sasra Mardapa. Duwe bojo ora tresna karo sing lanang kok nekat wae menika nek cara kula rak ngisini-sini to. Cara kula mirang-mirangke. Lah mbok ya wis nek pancen Brahmanawati mriku mboten tresna kalian pun Sasra Mardapa, piye carane dipegat apa piye? Ora kok terus sak kepenake dhewe terus dikurung ning Taman Sari. Putra panjenengan menika kesiksa lho. Ora weruh kahanan jaba meneng taman dikurung bae karo putra mantu sampean sing jeneng Sasra Mardapa niku. Pinter omong kowe. Jenengmu Narayana to? Iya, dasar kepara nyata tak jabel basaku. Kowe mbalekke anakku wedok apa ora? Ora mbalekke anakku wedok aja klakon dosa. Kowe mati dening aku. Taunana Windana ora bakal tak balekke marang sapa-sapa nadyan sampeyan wong tuane. Nek sampeyan ora entuk anakmu pinengku garwa dening Raden Narayana. Ayo, arep kepiye wae bakal tak lakoni. Padhangane wani petengane apa meneh? Ngejak sing kepi aku manut karo Bapa Penemban.
Bermono kondo, oh getak kamprong mbuh tibamu kowe. Bapak penembahan, kalau menikah istri pun buatan terus nongkar Prabu Sosro Mardopo. Gandeng sama angin kalau sampun pikantuk woteng manah kulo ingin beri keperhati noroyono laku manati pun getak kamrong atas pekatan. Penjenengan menikah mangke badai kewirangan, Bapak penjenengan badai kewirangan. Oseta, wong wedok yang ngriwis terus nong malah ngungkuli wong lanang. Nekate sampai nae dewek. Terus aku tak takon karo kowe kok aku kewirangan mergane apa? Tobat, tobat. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula. Kok gelis ta? Mosih kuwi tenan apa piye? Estu Rama Perembahan, estu monggo ta kula aturi mresani piyambak. Raden Narayana sampun nanem winih wonten ing padharan kula menembang aja anakku nggih. Oh, piye ta nak? Lagi tepung sedhela kok kowe iki ya wis pasrah ta ya. Monggo Raden Narayana ya durung karuan papan dununge kuwi menyang endi wong aku ya urung tau anuh. Betobat, obat kula nyuwun kados pundi menembat gesang kula kados pundi. Iki nek nganti kawanguran dening Prabu Sastra Mardapa, kowe mesti nampa pidana merga kowe ora tresna malah kowe ngladeni karo wong liya. Mesti murka penggaling Prabu Sastra Mardapa. Bisa uga kowe dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Aku ora bakal mentolo nek nyumurupi anakku kok dipateni karo Prabu Sastra Mardapa. Nimbangane kowe dadi uwuh ana ing negara Kandhaswari kene. Ngibarate kaya dene wastra lungset ing samperan sarah mungguing lautan. Wis ora ana ajine apa-apa. Kowe aulung tak lungake saka papan kene mbok tibamu golek urip dhewe Permanawati. Permanawati wonten pundi? Permanawati. Permanawati nuwun sewu nggih, Nger. Kula tak matur kali panjenengan. Anak kula sampun mboten pantes dados garwa panjenengan. Lho, sebabe? Anggenipun ngladosi dhateng maling aguna menika kala wau sampun kliwat. Lho, kliwatipun. Sampun nglampahi satataning tiyang bebrayan. Lan anak kula Permanawati sampun ngandhet jejabang utawi winih. Winipun maling menika kala wau. Lho. Lajeng sampeyan wonten pundi? Kula getak anak kula kamprung kajengipun wonten pundi papan duningipun? Waduh penembahan. Monggo prastiyan kula gandeng ageng tresna kula kaliyan Permanawati metenga ora apa-apa. Oh, lah piye kowe? Ya wong gedhe tresnane kuwi ya wis kaya ngono kuwi kok. Kula nyuwun ijol. Kula nyuwun lintu. Menawi jengan dika bapa penemban mboten saged maringi lintu kinarya Prameswari wonten negaring Kandhaswari kula mboten nrimaken. Mila kula nyuwun lintu. Ajeng. Ngaten nggih. Inggih. Monggo lintu sak bobot sak traju kaliyan ayunipun anak kula menika jagat namung setunggal. Sinten? Mboten sanes kejawi namung Putri yang Madukara Dewi Wara Sembadra. Kula nyuwun Sembadra dugi Kandhaswari. Nek sampean ora iso mbayang Wara Sembadra, aja takon dosa. Siji, sampean kula patrapi paukuman gedhe kula ora anggep pujangga negara Kandhaswari Begawan Bermana Kandha. Ing Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susuh angin. Oh,
dasar pandhita lantip anggraitane. Mila sigra apatrap semedi megeng napas kang nubus. Ana gandha datan ningandha, ana rupa datan kadulu, ana swara datan dipun midhangetaken. Ical wujuding begawan Bermana Kandha. Salah kedaden Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Perembahan kok salin wujud Nalendra. Ngerti ya nggih. Iki srana aku bakal bisa mboyong kelawan Dewi Wara Sembadra. Salin wujud Nata Ndrawati. Malah. Lajeng paringipun enten ana ning Praja Kandhaswari aku tak budhal lumarep ana ing kasatriyan Madukara. Monggo yen Sembadra iso tak gawa tak aturake marang panjenenganing anak Prabu Sastra Mardapa. Waduh, matur nuwun Bapak Perembahan. Monggo. Ing ngatos-atos mugi-mugi lebdo ing karya. Iya, aku njaluk pamit nggih anak Prabu ing ngatos-atos Bapak Penebat. Sing sabar nggih Den. Sing ikhlas. Apan dados garwane Ndara Janaka niku kudu linambaran penggal ingkang sabar, ingkang ikhlas. Wong nyatane ingkang raka niku klebu satriya nglana. Tegesipun mboten nate betah lenggah wonten ing kasatriyan nanging tansah angayam wana mlebet wana minggah gunung medun jurang. Menika dados keremenanipun ingkang raka. Ning tindake Ndara Janaka niku ora kok mesti ala lho Ndara. Kula ngerti watake Ndara Janaka niku nek anggere enten apa-apa mesti tindak, enten apa-apa mesti tindak. Merga kulina mahasing asamun, kulina ngonceki gak dawing gaib niku ingkang raka. Kula pitados tindake Ndara Janaka sak mangke menika mbok menawi wonten sambung rapetipun kalian kanugrahan ing badhe dumawah wonten ing jagat menika nggih Ndara. Pokokipun kula aturi sabar nggih Den, kula aturi sabar sake ya to. Ha iya aning piye meneh wis sago dadi garwane Ndara Janaka ya sago kaya ngono kuwi Kakang Mbok. Menapa ing dipun aturaken dening Kyai Semar menika apan kepara saestu. Madu kok Kakang Mbok sepatu sampun ngantos gegasah dateng penggali panjenengan piyambak. Ternyata nipun sampun kulino kawontenanipun ngados mekaten menika pendak-pendak dipun tilar dening Kang Pangeran Arjuna. Mangke menawi dipun kendelaken tartemtu badhe kondur piyambak wonten ing kasatriyan Madukara sasampunipun purna gatinipun Kakang Mbok. Miyat langeneng kalangguan aklar andan moncar ong tinon ler kakonang surum sorot itan badang kasurlan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng antos paritosa mimbal wacono kasaru praptani Nata Ndrawati nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna ngerjing Kang Samya Mulat panadya yuta ngambaran
Prapo Kresna Tantulusa Hanyokro ring mering sang resi cah Nawi Suto mering sang resi cah Nawi Suto Kakang Prabu gawe cumeplong rasane ngatiku aku ngaturke bekti katur ya ora sembodro ndak tompo ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ana wigati apa dene Kakang Prabu rawuh ana ing kasatriyan Madukara sembodro iman banget ing atase kowe kuwi putra satra ing Madukara mongko pendak-pendak tansah tinilar dening guru lakimu ya kuwi si Arjuna. Iya. Pon Kakang mapan ana Grandarawati rumangsa ora mentala nyumurupi marang kahananmu. Mula praptanipun Kakang ana ing kasatriyan iki sayekti mung kepengin boyong marang sira Prapteng Dwarawati. Sabab yen nganti kawanguran dening wong akeh Janaka ora ana mongko Sembadra mapan dhewe ana ing kasatriyan Madukara. Kuwatir menggaling pun Kakang Yanto ana wong-wong kang kurang tanggung jawab bakal nggonjak marang sira Yayi Wara Sembadra. Mula kang saka kuwi, ayo Yayi ndak kanthi sawetara mesanggrah dhisik ana ing negara Indrawati sinambi ngenteni praptaning garwamu rawuh ing garwamu. Yen to pancen kaya mengkon aku mengkari manut marang ngersaning Kakang Prabu. Ayo Sembadra bareng sak lakuku. Ayo Kakang, aku nderek karo Kakang Prabu Kresna. Om. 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 Obat-obat gumun aku. Ing ngatasen kok Prabu Ndarawati rawuh ning kasatriyan Madukara lah kok ora nyendhu, ora ndawuhi kalam Wara Sri Kandhi. Malah sajake ora melu marang ponokawan. Rasaku kok ora kepenak Kakang Semar. Ah, kula dhewe ya gumun. Biasane Sinuwu Ndarawati niku mesti ndawuhi dhateng kula. Ndawuhi dhateng anak-anak kula luwe-luwe Sinuwu Ndarawati niku ra sahabat karipe Petruk. Karo Petruk kok mboten nyendhu, mboten ngruruwi. Aku ya gumun nih. Biasanya nek gojek karo aku iki gayenge kaya ngono. Iki kok tanpa ndawi karo aku. Batobat, batobat. Saja cupriya telengi atiku. Aku tak sowane negara Ngamarta tak atur kelakon iki Kakang Semar Prayogi Ndara. Mau pincang ku anek neng ben Mekon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katuluwukir moyak mayek saking dias baliwur kacarita ing ajeng Dewi Bermanawati ingkang dipun getak ing rama Sang Bermana Dewa ya Sang Bermana Kanda nalika semanten kontal kaprapal kendang kapracundang kalyaning jagat gaweaning para dewa lumerek ing wanci ginege mangsane ginelak wancine nalika semanten Dewi Bermanawati dawah kalenggak wonten tengahing wana galeaning jagat nadyan kandutan nembe sawetawis parandring mangke ambabar ponang jabang bayi jalu pekek warnane
kalukon lakune nglekas lukito linuting gitung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu dawah kalenggak datane ling purwaduk sino sang dewi Bermonowati nguwataken jabang bayi jalu pekik warnane nalika semanten sang jabang bayi ngentang sah manangis akaryo geger satu wono mulat sang iwang kaneko putro ah berkencang waru dayang bapak bapak bolong kali cedhe sapa sing gawe sing gedhe pangapura kita ya Bermonowati ah otak rem kok ora iso blandang-blandang terus aduh lah kok kaning ayo temen urip kita digetak dene wong atuh kita dhewe nganti kontal kaprapal kendang apracundak tiba ning tengahing alas nganti ora eling Purwaduk Sina kita nguwatake jabang bayi ah pekek warnane jal ngene walah Bermonowati ndak sabda elinga nger elinga cahyu aja kaya ngono anakmu wis lahir cahyu ngaturaken sembah mampek di kula konjo pukulun ya ya mangapunten wis ora dadi ngapa kita tiba diketak wong atwa kita Bermono Kandha inggih nganti tiba ning tengahing alas kepareng ing jawata kalekane jagat gawaring para dewa nadyan lagi sawetara winih ing manjing ana ing guwa garba kita nanging wis bisa mbabar wujud jabang bayi inggih pukulun ya wow lah wedok ngono kok lho mboten pukulan menika jaler. Oh, mengkurep ta kowe. Tak kira nek wedok jebul mengkurep. Inggih, ah ya ora ngerti kok ya. Lanang, inggih menika jaler. Ayo meh padha ya ngene ya. Bermanani. Pancen mesti kudu kaya mengkono kan dadi lelakon kita. Kita aja kuwatir. Dewa nekseni lamun iki putrane Narayana utawa Nalendra Ndarawati. Nggih, pukulun. Lajeng kula kedah kados pundi? Kowe aja kuwatir. Anakmu gendongan. Nggih. Mong sadurunge kita gendong, apa mbok keparangake anakmu ndak gege, tegese tak siram banyu gege supaya enggal dewasa. Kula semangga kendah teng paduka, supaya iso njaga kelawan ibune nggone mapan tengahing alas, nggone goleki aran wong tuane. Kula semanggaken pukulun kula semanggaken ya kaya ngapa coba banyune geke bocah iki meninggal dewasa ya Bermonowati mun nggih ngestaken dawuh nanti bocah mau tar digebyur kok malah lunga. Kirae rasa grebok. Sabune malah endah-endah wae.
kang kinarya wangsit pindho kumbang angajaping madu angajaping madu sarining kawang aturaken panuwun ing tanpa pepindhan buku lontine paduka sampun nanggihe dhateng atmaja kula iya iya ah bagus ya men bedane karo wong tuane nek wong tuane iki mbranyak receh pangandikane ning bocah iki lah kok luruh kaya ngono inggih pukulun patobat obat malah anak kula sampeyan sampun saged antuk pancen kados ditas mantah ya isa merga ulun paringi daya kekuatan bisa omong lan ngerti ngerti tata krama keparingi dewa pancen kaya mengkono inggih menika sinten pukulun iki ibumu Bermanawati anake Bermanakandha kuwi mbahmu anane kowe tekan alas kene merga ibumu nalika semana laku bedang karo Raden Narayana ya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Wekasan bapakmu isin di mbahmu isin digetak. Kontal ana ing tengahing alas. Mula kita kuwi anak Raden Narayana ya anak Prabu Kresna. Lajeng lari menika badhe dipun paringi tetenger menapa? Sinten pukulun? Ah, gandheng wis ra iki urung ketemu karo bapakne mula ulun ingkang paring tetenger marang bocah kuwi. Sinten pukulun? Seksenana ya Bramanawati. Anakmu iki bakal tak paringi tetenger Bambang Sekerti. Bambang Sekerti. Orang kejumurung lho ya. Bambang Sekerti. Nggih. Matur sembah sewu nuwun pukulun ya. Lajeng kula ketak kados pundi mlaku wae ngulon bener parane kene aja menggo. Mengko kita bakal ketemu kalawan bojo kita ya kuwi Raden Ronya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan wis kana. Sekerti kula wonten paring dawuh. Mbokmu jaganan aja nganti digodhok dening sapa wae supaya enggak ketemu karo wong tuamu. Nyuwun pangestu pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kana mangkat to. Mun nggih, kula nyuwun pangestu pukulun ya kana Bramana mati sing ati-ati. Netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pinipanca wauta kaya mengkono dadan kawuwusa lampahing Dewi Bramanawati miwah Bambang Sekerti kocaping mapan wonten telanging wana nenggih pamadya Pandhawa panengahing Pandhawa nenggih Sang Arjuna sang kancing langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing kendel datan mubah datan musik nengke Sang Arjuna nalika semanten ing cipta angulari
wujuding kanugrahan parandening mangke dereng wonten wenganing Jawata paring pitedah kanugrahan ingkang badhe dumawah wonten ing Janaluka parandening mangke Sang Arjuna datan kendhat nyuwun marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat jumlolot saking dirgantara dawaing Sang Narayana. Boten mangling koko Prabu Durawati teko ngagem busana cara kasatriyan. Ya Arjuna. Aku ingkang prapta. Kenging menapa katingal dawah saking dirgantara? Yen tak critakke mesthine bakal dawa lakone. Kenging menapa paduka sak menika mboten waloka dhateng kang rayi Arjuna? Durawati bakal dibedah dening Prabu Sasra Mardapa. Nalika semono aku ndisiki supaya gawe murkaning Prabu Sasra Mardapa ning negara Kandhaswari. Nanging lha kok jebul wong-wong negara ing Kandhaswari mau pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ketitik nggonku gawe kamurkaning Prabu Sasra Mardapa srana aku angewat marang garwaning Prabu Sasra Mardapa. Konangan karo Brahmana pujangganing praja kang aran Begawan Bermana Kandha. Tumuli aku digetak kontal tiba adoh tiba neng mapan kene. Janaka kepasang yuk jaka tujuh ingin. Ayo, Yayi, aja nganti kesuwen. Dina samengko ewang-ewangan opon kakang ngadepi mungsuh saka negara Kandhaswari. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kunjang kanjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing jelambrong bola bali minggat gawe bingunging wong tuwa nganti mbarep utusan karo aku kon goleki. Wah, kudune aku wis leren ning Jodipati ndadak duwe kewajiban goleki cahidan pendak-pendak minggat, pendak-pendak minggat. Batobat, obat. Raden, kakak mas, kula ingkang kesowan, Raden. Kasinggihan mengaten ngakang mas. Hetro. Nggih. Bagong. Nggih. Ana apa? Sri Kandi apa kowe doyak-oyak Petruk? Wah. Ora gawe masalah to. Kula niku nderekke Ndara Sri Kandi ora kok ngoyak-oyak Ndara Sri Kandi. Eneng apa? Ngaturaken kriwasana nalika semanten kula dejagi wonten kastatian Madukara nenggo dateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra. Tinilar dening Pangeran Arjuna. Nanging dumatan boten kani kanyono-nyono rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati iki Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Paring dawuh bilih nedhi amboyong dhatepun Kakang Mbok Wara Sembadra. Nanging wonten petangan ganjil ingkang kula sumerepi Raden. Petungan ganjil piye? Kula boten dipun saruwe dening Kakang Prabu Kresna, panakawan boten dipun saruwe dening Kakang Prabu Ndarawati. Kemuliaan kisah saking asatian Madukara kuwatir ing raos ing manakula menawi Kakang Mbok Wara Sembadra menika dipun dusta tuwin dipun boyong dening panjalmaning mangsa ingkang mimba Nalindra Ndarawati kula semanggaken. Wah, lelakon aneh-aneh wae.
kae ya, Gong. Heeh. Urung ngerti nggone rek nyolong sapa kok terus. Bladat kanggo rak ming mandeg rak nutuki sirahku mingan. Betruk. Ora omong, aku kok nendi. Ha wong kok urung ngerti nggone kok. Karena kae sok ngono kae. Sing penting dite kecekel sik. Mangkat sirah kita ngradong. Arep mangkat nendi? Ha iya. Batu-batu. Aku dhewe ya ora ngerti Petro menyang ndi bakal goleki Kakang Bawara Sembadra. Ning aku percaya Raden Werkudara luwih limpat lantep anggrahitane. Oh nggih. Wis kono mangsa borong. Semana jeng temu ndi? Awar ngaso. Aku lho, kowe ngaso njaba. Oh. Seradil. Kait iki. Ora ninggali kon ngaso njaba. Apa ora iku ninggali? Oh, golek-elekan ya, Dok ya. 20 Bagong ora. Ya Kang ya ditututi Ndra kok ya. Jawuh sinuwun. Wanita sristi yang warni menika. Menika lintunipun anak kula ingkang sampun kula getak kendang kapracundhat. Inggih menika ingkang namipun Wara Sembadra Kinarya Lintu garwa panjenengan anak Prabu Sasra Mardapa. Waduh, waduh ladalah jagat dewa batur jagat pangestu ngoro. Bapa nemban wonten dawuh nggih. Nyuwun sewu. Yen ditanding karo anakmu kok peksa isih pilih iki. Ah engke menika kula menika rak matur lintunipun kedah langkung sae. Monggo nyatanipun menika putri ingkang sampun kondang kaloka mboten wonten timbangipun. Nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun Bapak Penemban sami-sami nggih sami-sami. Biak. Lindro Kondo Sewari Prabu Sasra Mardapa. Ya, dasar pranyata iki sapa? Satra ing Madukara Raden Janaka. Lho, Raden Janaka dasar pranyata. Siji, kowe wani bakal bedah negara Ndarawati. Angka loro, kowe nyolong bojone Janaka. Ndawes padake garwaku Wara Sembadra ning kene. Ayo, nek pancen kowe iso bedah dadane Janaka, Sembadra, Kukupan, Ndarawati dadi kukupaning Ratu Prabu Sasra Mardapa. Metu jaba keparat. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon lerekin sangking risang maweh gandung. Bagusmu bagus ning sak ngisoring delamaan kelakuan. Kowe arep bedah negara Ndarawati kowe kagungane kadangku sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Teko malah kowe luwih njejemberi pakartimu kowe nyolong bojone Janaka. Ayo sirnakno sing lanang dhisik sing wedok kuku penjebol dadamu parat. Ayo
lingsem. Loh, isin piye? Kula sampun sumbar. Nah, nyatanipun Prabu Sosro Mardopo menika mboten kenging dipun sangga entek. Si Adi kalah. Inggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Weh, lablai iki. Lah banjur kepiye? Mongko anane mung Si Adi karo pun Kakang. Lah nek Si Adi kalah terus piye cara coba? Apa pun Kakang kudu maju dhewe nang pabaratan Arjuna. Ngopo piye? Minggat ra tau omong. Mbarep goleki sing dikongkon aku. Wah. Ngeselke wong gerang. Wis Werkudara wis. Iki yo ngopo? Nutut iki. Ana aku ora nututi tenan. Wah, ora ana sing gayengke. Ora butuh digayengke. Indo. Ngerti nek arep ditrotok. Kudus. Sorry ora. Ora kudara wis aja nyengeni Janaka. Ning iki ana perkara. Perkara apa? Ndarawati arep dibedah ratu saka ing Kandhaswari jenenge Prabu Sasra Mardapa. Sawo sing arwani bedah Ndarawati. Prabu Sasra Mardapa Janaka tak gol-gol dadi jagoning Ndarawati ning kalah karo Prabu Sasra Mardapa. Wah, menungsane menyang endi? Jarene Sri Kandi malah Sembodra barang ilang. Koko Prabu, woro Sembodra mapan wonten ing negari Kandhaswari dipun kukuh Prabu Sasra Mardapa. Lah dalah, lah kok malah werna-werna lakone? Ora kudara jaluken. Panten ana Sasra Mardapa. Yo. Boyong Sembodra. Sapa? Prabu Sasra Mardapa. Kowe sing arep bedah Ndarawati sing ngukup para Sembodra dasar kepara nyata. Ayo, makna sastra jendramu. Wateken aji jeneng kowe jeneng pan. Gak aku ameng tiba duk terus arep mlekar tak. Wewe ngono kok nesu. Marai ora imbang. Cangkemmu. Wah, kowe jane sarwa pekewo. Ha pripun? Hidro. Nun. Sasra Mardapa tak tendang ora apa-apa. Afir kek mboten. Aku nek ora serius das-das iki. Ditenang ora apa-apa? Ora apa-apa. Edian. Koko kacamata. Wah, iki cangkem apa to ya? Kon serius kok angel lho. Tapi nek ora serius iki das-das e. Ora temomo. Edian ampuh tenan. Rupane kaya apa to Sasra Mardapa? Ratune ming cilik ning Didaya. Elok tenan. Oh nika to. Sing joget-joget nika to? Iya. Numpak saran? Ora. Sik gak aku. Kose to, apa kok dados to? Niki terus pripun? Kresna nendi? Nah, ngoten mawon mantak goleke ora.
Ngopo? Geng Rayi kalah. Werkudara ya kalah. Kalah. Kalah oke. Ngapunten. Wah, aku kalah. Kresna kakangku mangsa budaya. Wah. Pitados mboten Koko Prabu Sasra Mardapa menika digdaya. Lho, la piye iki? Lakon kok kaya napa lakon Ndarawati bedah Sembadra ora bali nek lakone kaya ngene iki jeruk piye coba? Saking godha sang Kurukula yen namatosa sang Sri iki sapa dipun temangaken kula menika putri saking Kandhaswari ingkang sampun dipun sebrataken dening tiyang sepuh kula Prabu Bermana Kandha nami kula pun Bermanawati menika anak kula pun Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi inggih lah mlayu-mlayu madosi sudarmanipun anak kula. Lah bapakne sapa? Nalika semanten kula panggihan wonten ing taman tumuli tiyang sepuhipun menika nanem winih wonten ing kandhutan kula lajeng kadenangan dening tiyang sepuh kula. Lajeng piyai kakung menika kala wau dipun getak kontal samangke kula pisah kalian semah kula. Namunipun Raden Narayana. Ora saya. Diar kowe. Kene kosek to. Petok tak tapuki cangkemmu lho kowe. Jenenge sapa? Raden Narayana. Raden Narayana kuwi sapa? Eh, sampean ampun kaya Gong Bagong. Halo. Rene, Gong. Ada masalah? Kene tengok kene ana ratu kewirangan. Sapa ya mburmu? Piye? Kene nang kene. Kene ora aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lari niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula caosi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika naminipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalindran dudu Raden Narayana. Sop sinten? Panjenengan sinten? Kula Petro. Petro menika sinten? Petro menika abdine ingkang Rama, garwane Patopat. Kira ra Petro kula nyuwun dipun tetaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sedarmanipun anak kula menika wonten pundi? Dos pundi kersanipun? Kowe iki ngopo? Ampun sok menolak apa yang sudah terjadi. Kudu diakoni. Niku malah mermira. Wah, bener Petruk. Werkudara meneng. Wah, wis jenenge ora merwira ya, Truk ya. Heeh. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Ya, kene ya tenang wae. Kula blakake nggih. Aku isin, ora usah isin, jeneng ngono kuwi ora usah isin, santai wae. Kulo sing ngomong, sampean mingkari. Tenang mawon. Nek sampean ora iso nampa, kulo sing ijab. Hus. Dihapurmu ora. Sinten iki ora Petro? Niki. Niki lho, napa pasuryane pangling, rak ming nganggo busana kanalidan karo busana kasatriyan to. Nek cara kasatriyan jenenge Raden Narayana. Nek pun dados Narayana menika sejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Bathara Pak Raden menjenengan kok kendel kemawon menika dos pundi Raden? Iya, wis iya Bermanawati, iya. Ya pancen nalika semono sing tumindak aku, Pak Tobat, niku badhe selak lho. Niku badhe selak lho, sakit mana
kula sakit. Ora, aku arep selak. Oko warambu nek mboten saged ngakoni kula akoni ya ora apa-apa. Kowe iki ngalup bae. Sapa-sapa arep dialup? Sapa-sapa arep dialup ora sak penake dhewe ora. Lah witekno nek panjenengan kayane kok kabotan. Kayane. Mereka ingkang putra. Dipun wilujengaken dening Iwang Pilun Bathara Narada tumuli dipun paring tetenger Bambang Sekethi. Bambang Sekethi. Inggih. Wah. Iki anake sinuwun Darawati. Napa? Heeh. Jenenge Bambang Sekethi. Kok ora gondrong? Ya men ora gondrong kok. Kok jenenge Bambang kudu gondrong po? Oh, cuma jenenge Bambang kudu kuciran. Ya ora mungkin ora. Ora mesti kok ya. Ya. Ya wis. Kabeh wis pancen pinesti tak tampa kuwi tak anggap tetep minangka garwaning Nata Ndarawati nanging aku njaluk syaraté ya kudu ana. Syaratipun menapa? Sekethi kula wonten paring dawuh Rama, aja nyeluk Rama dhisik. Aku celuken Rama lan kuwi tak anggap anakku yen Alendra Kandhaswari Prabu Sasra Mardapa sakandane mati saka tanganmu. Nyuwun pamit. Glenes. Sampeyan iki ya ngopo to ya? Kok wis gek tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora rame ngaku ya, Tru. Oh, panjen penjerane iku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Cangkeme. Aku kan lek gojek kok terus nutuki ngono kuwi. Cara dong ndek to niku apa ya. Aku ora muni jempol to jempol dilebokke driji kok nesu lho. Wah, tonton ae anake Kresna Sekethi kae. Nggih. Bambang Sekethi. Bambang Sekethi kuwi sapa? Anake Bermanawati. Putrane Nalendra Prabu Sri Bathara Kresna. Loh, yen ngono kuwi iki anakku kualon. Kaning dening Sang Bambang Sekethi. Nalika semanten nyah nyayo Baskara ditimangsa. Ical wujuding Prabu Sasra Mardapa panjalmaning wahyu kamulyan. Nganti gawe geger negara Kandhaswari. Aku Bambang Sekethi, kowe sapa? Aku Bermana Kandha. Bambang Sekethi kuwi sapa? Aku anake Bermanawati, anake sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Thank you.
dak mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semanten nganti kaya banteng ketatun tandange Sang Bambang Sekedhi ical wujuding Brahmana Kandha panjalmaning Bathara Sri diwaning Boga Wangsa Datanegari Ngamarta. Tinggal sedhiloe wis kelayapan tekan negarane wong bareng aku lunga ya ora kok aneh-aneh ning gayuh wahyu nyatane saiki wis kelakon malah kowe sing tekan kono-kono yen tepi jenenge bojo garwa estri kuwi mbok ya sing demenakake ora sak penake dhewe. Ape lho. Sing kakung nesu kok mung ditoleh. Ngono ta. Mung diencepi tok. Pripun? Aku diencepi Sembodra iki mesti ora kuat, Petro. Sembodra nek wis menjep. Elok tenan. Aku tak mulih sik. Oh, ra Sembodra. Aku tak mulih sik. Ora usah mulih esuk iki wayangan dhewe kok mulih. Ora usah diperlokke sing werna-werna. Kumpul, kumpul kanca-kanca. Nek ndadak aneh-aneh. Gus Ndara Werkudara. Yo, Pedro. Kudura kok bahasane mengkilat mengkilat. Ora. Borot jari kamu. Wayo. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paneng sak pucak ing bukir marbak bangsa mirat keneng sorating surya mekolan gunung gunung Ndara Janaka wis kundur. Ndara Wara Sembadra pun kundur. Ndara Kresna pikantuk kanugrahan putra. Bambang Sekedhi kalian Dewi Brahmanawati. Yo. Malah wayu kamulyan pun manjing negari Ngamarta, Dewi Sringgi pun kundur. Yo. Kula ngertos Ndara Janaka le kesah niku merga wis sumurup lan sumerep yen to memanoning praja Ngamarta uncat. Yo. Ngilang pun didukani pancen iku wong lantip panggraitane. Yo.
Purwamat yo asana wis kecakup sedaya manggil lancar nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula manggihya karahajan, katentreman, karukunan, kabagyan. Lan tansah nampa baro kaing Hyang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca anggenipun tansah ngrungkepi dhateng budaya menika tansah langgeng nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna ndara.